ing ayat menika inggih menika arupi berkah kawilujengan malam-malam anggenipun mangun kabingahan berayatan menika ugi Gusti nganti berkahi lan ugi dipun paringi yoga. Menika sampun 8 meter. Naminipun lamanya Sea Arunika. Lah Gusti kanaka berkahi wonten ing gesangipun anak menika kanthi sehat. Mila sakmenika lagaing mriki saos syukur ageng inggih menika kawujud tekan ingkang sampun kita akhiri menika. Lah menika berkahipun saking Gusti, mila sadèrèngipun sami kita bagi-bagi menika kami kita pisangan kita saosaken wonten ing panjenengan. Kanggo sakinah kemawon sila dumateng Bapak Pendeta Agus daftar buka aturan kamuji juga. Bapak Ibu ingkang kinasih sedherek dalu semoga anggen kita saos syukur wonten ing ngarsanipun Gusti sarengan kali kapagir dan sakrakan kita lajengaken kita mugi kasih selama itu.